ning kutha Solo mudolan mudi ning taman Curug ing pinggir Bengawan Solo mudolan mudi awan lan bengi do suka-suka nanging aja ngikedjanji cahayaning bulan kacang kucing ing cemara angin kang teko sasatko gendeng tresno banyu bengawan sinara cahayaning bulan lir sewu dian alera gugah kenangan resake nopo mung sarwa ana ning taman Curug taman indah kutha Solo papan kreasi rino lan wengi sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali Curug ing pinggir Bengawan Solo dolan mudi awan lan bengi do suka-suka nanging aja ngiket janji cahyaning bulan rajal pucuk ing cemara kang teko sesat nggawa gendeng tresno banyu bengawan sinara cahyaning bulan lir sewu dian anglera munggah kenangan ngersake nopo mung sarwa taman Curug taman indah kutha Solo papan kreasi dolan mudi sing tuwa-tuwa nanging aja miket janji sing tuwa-tuwa nanging aja nganti lali aku ya seneng. Ya. Wis hafal. Aku wis seneng. Ngono nyenengno aku ganjarane gedhe kok. Kok iso ganjarane gedhe? Alhamdulillah wa syukurillah. Pak. Bengi iki sing nonton ya akeh. Sing nonton ya akeh. Kok iso akeh iku? Akeh sing do muleh. Iki ora akeh sing do muleh. Iki mok ijeh akeh ning urung muleh. Kondang bomah iku toprake rampunge jam pira? Ngene iku wis ora CS blas iku. Ora CS. Ora gek metu kondang bomah lah bayaran 1 juta dak. Lho ora ana wong ora masalah wong sampean muleh ya ora apa-apa. Sampeyan mulai ora apa-apa ketoprake dirampungno nganti 3:30. Oh kadung janjian kok. Kadung janjian. Wah, ketoprake mah jam 8 punjul 5 menit wis gambyo. Nek kono-kono ya ketoprak main jam 8 jam 2 rampung. Jam 2 rampung. Nek kene iki wong nggone dulure dhewe Dik Ulfa
Yo ora, iki sampe jam 1 luweh kok. Jam pira nek dirampungi? Iki jam 1 luweh. Ya dirampungi nganti setengah 4. Wis pokoke sak enteke solar son ngono. Apa entek kenapa? Ya ya aja kukut. Ana solar pentek kok kowe ngecek tukange apa piye. Oh. Drigene awur kowe, ora kowe sing bakune drigen. Iku jerigene. Iya jane. Alhamdulillah wis poin wae iki tak takoni. Takok. Sebabe apa bengi iki ana ketoprak? Lah Ngono wae, jelas-jelas wae. Sebab Mbak Ulpa sebabe meriahno anake Dek Kartina Dwi Wahyuni iki mau. Sebabe yo pokoke nanggap ketoprak nyenengno anake sing dikitan kuwi mau. Alah. Jawaban ra cetha blas ya Kang ya. Ora cetha blas kok. Lho cetha meriahno acarane anake arek ora cetha. Dilatih sesore kok ora cetha blas jawaban yang ngono. Sebabe apa bengi iki ana ketoprak Dek Ulfa nanggap ketoprak sebabe apa? Sebabe meriahno anake. Ora iso. Sebabe meriahno ulang tahune anake. Ora iso. Sebabe Mbak Ulpa nanggap ketoprak ben meriah. Ora kandhane kok iso. Lah kok salah kabeh lho. Ya salah kabeh. Lah sebabe apa Mbak Ulpa kok nanggap ketoprak? Sebab endi dhuwit. Kandhane kok iso. Sebab Ora endi dhuwit ora nanggap ketoprak nggo bayar apa? Lho meneh kok nggo bayar nggo nyuguhi ketoprak sedina sewengi rokok sekon putih loro-loro ora padha karo wedhus loro ucul lah piye. Kandhane kok iso. Sebabe Mbak Ulpa nanggap ketoprak Ndek dhuwit, duwe dhuwit. nek ora ndek dhuwit ora nanggap ketoprak. Nek ora duwe dhuwit ora nanggap ketoprak. Lah iya. Nek duwe dhuwit nanggap ketoprak. Nanggap ketoprak. Blok. Saiki aku tak takok. Takono tak kere-kere. Lah iku pitik ta apa mbok kereker? Kowe roh Pak Prabowo apa gak? Ya ora. Nah, Pak Yo. Prabowo ki Presiden RI Republik Indonesia. Ya serah mbok kandhani bayi piye aku. Nah, Pak Prabowo iki ndek dhuwit apa gak? Ya duwe ya. Lah iya, ndek dhuwit kok gak nanggap ketop. Lho. Pak Broro kok Prabowo. Pak Prabowo. Pak apa mau Prabowo. Prabowo. Ora roh mae bose. Kok iso ora roh mebose wong saiki iki jaman modern, jaman canggih, ana Google Map. Wong omahe bose wis dicatet ning Google. Lah tek ngono piye? Wong sebab apa? Sebabe apa nanggep ketoprak kok duwe dhuwit. Lah sebabe apa nek kowe? Sebabe Mbak Ulpa nanggep ketoprak iki mergo seneng. Alalah. Seneng ora nek ora duwe ya ora iso mbayar apa. Alah. Yo sebabe Mbak Ulpa nanggep ketoprak iki wonge seneng yo duwe dhuwit. Kaping 3 nyenengno tangga teparo. Nyenengno tangga teparo. Ya iya. Buak molo. Buak karo buak sengkala utawa mala. Malah tanggaku nanggap ketoprak malah nekakno molo. Lah kok iso nekakno mala iku? Ya iya ora ana sing bayar bar digawe adol sapi loro. Ora nekakno molo, nekakno masalah ngono ujine. Sapi le utang. Iku tanggame iku ora nekakno mala. Mergo Wonge nyagerno buwane wong. nyagerno buwan lha apa? Nyagerno buwane wong ora nekakno mala. Alah iya mbok ndang man jajan ae aja ngurusi aku. Omongan ambek kowe wis ewoh kabeh. Lah tek ewoh lha apa? Alah mbek omongan mbek wong tuwek iku ora cetha blas nggih, Pak. Tuwek kepiye? Lho tuwek Sapa tuwek? Lho iki gak ngilo piye iki? Mbok ngaca iki. Malah diamuk aku. Lah nek ra diamuk omongan ambek wong tuwek ruwet e mbah lho. Sing ngomong ruwet sapa? Wong nak sing ngerti, nak wong tuwek iku malah apik. Sebabe nak wong elek kaya aku ngene iki, sok mben munggah swarga. Nek wong barek kaya kowe, kejeger neraka. Alasane ana. Alasane apa kok wong ganteng mlebu neraka?
nek wong elek bakale munggah swarga alasane wong Alasane elek iku ora ngono ngene ora ngene ngono roh bocah wedok ayu ora wani nggodha ora wani ganggu ora wani selingkuh omah-omah panteng janget lempeng galeng ora kaya kowe kene wong nak mbarek tetep roh bocah wedok ayu sithik mesti mbok godha kowe mesti dadekno selingkuh tukar kartu nama WA-WA-an akhire perselingkuhan timbul lho berarti nak selingkuh iku dosa bakale kejegur neraka iya nak wong elek bakale munggah swarga ngono lho blok iya ngono atik goblok-goblokno wong iku lho nek ora lha apa nek wong ganteng mlebu neraka nek wong elek mlebu swarga nah saiki aku tak takok ah Pak Suradi ki wonge ganteng apa elek alah takok liyane Suradi ndek kene lah nek ora ora iku kudune iso kowe jawab Pak Suradi ki ganteng apa elek genah dilakari ngono kok takokane kok Pak Suradi Kang Suradi ku piye wong sing nanggap lah aku ya bingung ah ya kudu njak Suradi ya wonge sedengan ah ora iso jawaban kok sedengan iku diamuk wong kowe ya jawabanku sing pasti Suradi barek nah Pak Suradi wis didongakno kok mlebu neraka lha apa lah iku mang Pak Suradi barek nek wong barek kejegur neraka nah Pak Suradi niki lho jenengan neraka ya ora dilebokno neraka lah nek ora dilebokno wong neraka Pak Suwardi barek akhirnya kejegur neraka heeh nek wong gelem nanggap ketoprak jare kandamu manyenengno sapa wae nyendengno sapa tangga wae teparo seneng Heeh. wong premo seneng tukang syuting melu seneng tukang son melu seneng berarti ganjarane gede Heeh. nek gede munggah swarga Munggah maune swarga. kejegur neraka Heeh. dintas terus diunggahno swarga dintas ah gorengan ta apa nek dintas iku lho kok gorengan dintas iku nek dintas iki lho dijukuk dijikuk oh takokan mambingungno wong nek ora wong ganteng karo elek atik mlebu swarga ana sing mlebu neraka omong-omong Pak Suradi heeh Kang Suradi ya Suradi karepe piye wong sing nanggap wah Pak Suradi karepe piye takok jajal tak takoki Suradi karepe piye Suradi iso tenan ta ora alah cah kene iku wis nglothok buku kamus bahasa Inggris bahasa apa wis iso kabeh ngono bingung kok ora Suradi ra roh alah iso anggere diawak ngono deh Suradi dibagi dalam 3 kata suku kata Suradi sugih sungguh sugih kok sungguh-sungguh ku piye maksudnya ade ora sugih sungguh-sungguh lha nek sugih sungguh-sungguh ngono ora iso ya sugih sungguh-sungguh maksude mergawane Pak Suradi iki sungguh-sungguh anane sungguh-sungguh mergawene sugih wong ku nak sungguh-sungguh Merga- mesti bakal sugih dadi Pak Suradi iki mergawene sungguh-sungguh sugih sungguh-sungguh oh iya ya cocok ketok iki ya cocok ah lah nak rajin beribadah wih rajin beribadah pemimpin omah-omah Pak Suradi iki cagake omah lho maksudnya gak masang cagake kayu jati ya piye oh gak maksudnya iki cagake keluarga oh iya dadi imame keluarga heeh Pak Suradi mimpin dadi imam gurine bojone karo anake iya dadi Pak Suradi ora lali karo ibadah lah sing dimanapun tetap dikenal teman oh kok dikenal teman iku apa kanca kanca ning dindi kanca anane Pak Suradi iki dikenal teman dikenal kanca wong-wong ndi wae teko ning kene
Maksudnya kancane akeh. Kancane akeh. Apa muni ngono kok kangelan iki. Ayo dilewo sithik. Kancane akeh, mula tamu undangan iki Banyu Mili. Banyu Mili. Alah kedawan. Lah kok iso kedawan iku? Suradi nek maksude ana sugih sungguh-sungguh. Yo ra maido, rajin beribadah. Lah yo maksude digolek-golekno ben ketoke pantes wong dagelan. Alah Suradi angger su kesusu. Di Rabi. Di mesti dadi ngene gak kowe. Suradi Kesusu rabi mesti dadi. lah nek mbok nyek ngono Lho cekak lho nyatane kesusu rabi ning dadi, nyatane sukses. sukses. Lho, naga petoprak ora baen wong lho. Iya ya. Lho ora sebene wong lho. Ora bae Masa angger wong nanggap toprak piye? yo gak. Lah iya. Lah iya. Kesusu rabi ning dadi, suksese nyambut gawe. Iku mang sing Suradi. Iya. Nek kowe tak takoki Mbak Ulpa. Ulpa. Iso kudu iso lho ya. Kok dagelan puluhan tahun ra iso lho. Ya ora mek puluhan tahun ah. Atusan. Kok atusan umurku pira? Lah puluhan tahun kleru. 30 tahun. Lah gak bener ah puluhan tahun. Ulpa. Ha, Ul karo fa. ul. Ya ulpa. Maksudnya tegese lho. Ulpa. Gak laren mikir, tak samplok sisan ya iku malah. Kayak mikir barang. Ulpa. Ulpa. Ya padha ae dibagi dua suku kata. Dua suku kata. Ul karo fa. Nah. Ulul azmi. Wah, Maksude iki gelar dipadakno gelar karo gelare Kanjeng Nabi. Ulul azmi ku wong sing memiliki ketabahan. Wong sing memiliki kesabaran. Berarti ulul azmi wong sing duweni kesabaran, duwe ketabahan. aku tekan meletik. Lah iya kandhani sembuh aku iki. Iku mang sing ul. Fa insyaallah rezekine Banyu Mili. Umure dawa. Dawa. Didongak-dongakno ulang tahun lan sunatan iki. Nanggap petoprak siswa sok ben mantene Dek Kartina Sri Wahyuni. Muga-muga nanggap ketoprak iki neh. Nanggap ketoprak siswa budene. Wah yo nggih Mbak Ulpam. Benjing nek Dek Kartina Rabi. Nanggap ketoprak siswa budaya. Kowe jek seneng ngono iku. Oh iya seneng atik ra seneng gene. Nggih pajake niki bapak-bapak piyaga wayange nggih wau ayu-ayu ganteng-ganteng neh Taman Sarine menik-menik bahenol sip. Semok. Ah dagelane karek aku karo mbah sing nggo sumben sapa? Lho kok mbosok ben sapa iku? Ya mbah. Karoane karek aku tok. Lah aku Pergi. alah ngele kok pergi nondi ya? Ya ning alam barza. Ngono ndara kowe jauh urip ndara apik ya. Adik pergi ngomong am. Ya maksudnya pergi ning alam barza kowe. Wis kelencer. Wis ngenes aku ngrasakno. Adik Ngrasakno lemes. dagelan wis ngenes. Ndingi siaran innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Pak Tukul meninggal dunia. Dunia. Ayo meninggal dunia. Iki monggo dagelan sing tuwa kono karo aku ndak gilir aku acah iki. Ya wayahe ki alok ndang kakek ibadah. Mbah awakku wis gatel kabeh kok. Biduren kowe. Omonganmu kok lali kowe iku. Pokoke mangayo bagya bengi iki nyenengno. Sinarengan siswa budaya karo video syuting Al-Rabi'ah. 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 Al-Rabi'ah karo sono apa iki? JNC. Oh iya. Orang rumah saku Hooper. Apa? Hooper. Hooper iku merek sone. Merek sone. Merek son kok Iki wayahe nyenengno. Nyenengno bapak utawa ibu sing isih ning kene. Iya. Nah, utawa nyenengno Mbak Ulpalan sak keluarga. Sing baku sing penting Sing puji penting. syukur dumateng ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kalau dengan iki isih diwaringi kesehatan. Oh, diparing keselamatan, Amin. panjang umur. Amin. Dene sing kono-kono Pak. dulur-dulur Bekasi, dulur-dulur Sumatera Sumatera. Utara, Sumatera Barat,
Sakit ya, Pak. Bandung Barat Heeh. keneng longsor, keneng Longsor. banjir. Wah. Wis ora iso nang duwe gawe. Iya. Duwe gawe kon ndi wong donyane dingkati banjir. Iya, Wis iya. alhamdulillah isih ana wong duwe gawe, Heeh. isih padha bunga-bunga lan seneng-seneng Ah. karo sapadha-padha. Iya, Pak. Mas Dodok dipanggil teko rene. Ayo Mas Dodok, monggo. Ya, ngene cocok. Ya. Cocok apa lah? Ora cocok. Sing delok kuwi lho, Apa? karek wong 12. Wah, iki lho jakeh iki. Rolah. Akeh. Ah. Iki jakeh. Lah seragaman arek ancan arek. Iki satpam iki. Limas. Ijo ra satpam. Limas. Nah, Limnas. Ndak. Satpam iki kok polisi saiki. Limnas. Ah, Limas. Linas. Heeh. Ora dadi ngopo nek. Ora dadi boyo pangopo. Eh. Heeh. Tapi tetep di streaming. Lah yo kahanan sore mau yo grimis yo Grimis, udan. eh. Wis alhamdulillah rapati deres. Ngono wae. Ora ana angin, ora ana apa-apa, udan ning suasana tenang. Tenang. Mas yo grimis nggawa berkah Mbak Ulpa. Lho iya ngono. Ayo awake dhewe mang ayo bagya utawa hiburan. Suka pari suka. Nyanyi. Enggak. Oh, ora Daud. Gremeng. Daud. Diaturi lagu terbaru lagi ya Mas di sini ya. Anyar terus ya? Anyar terus iki. Apa iki? Khusus Mbak Ulfa. Khusus ajatane Mbak Ulpa. Apa? Tadi siang terbaru. Ini terbaru lagi, Pak. Nyu ya. Mesti ki ora ngerti. Lah sing biasa-biasa sing aku roh ngono lho. Ora khusus Apa aku salah? Ngono wae nderape ya. iku lagu Yen kawak itu aku cerita. Lah mau tali kotang tek metu. lagi viral. Nah. Heeh. Semok nyanyekno ora viral. Ora viral. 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 Ya iki karo dhewe ah. Ayo Mas, diatur yuk. Nadane nada E. Heeh. Kerja bareng Alrobiah Production, Sony JNC. Masuk. Yes, pokoke angger Alrobiah, Heeh. Sone JNC wis ngene iki. Lampune ya padang. Padang. Nam tuh dagelan lampune dilongi ya, digono. Iki biasane redup iki kok padang jinglang. Dang jinglang. Mergo ono lampu ning ngarep kae. Lampu sorot iki. Ah. Ya. Monggo Mas Lisin, Mas Lisin. satu tembang terspesialkan ada lagu Iku Wong Tuwa. Ibu. Mudeng ngono barang kan penyanyi ya mikire lagu entok ya. Lho. Kene dun Penyanyi nggawa mic dhewe ora padakno kowe. Iki masamu kowe ngerti, mic regane pira? Regane pira? Paling 2 juta. Salah. Pira? 1,5 juta. Salah. Piro? 120. Lato selawe iku mikir iku. Wah, kok. Selamat malam buat yang nonton live streaming. Ceritane Cerita sing paling larane Nalika bapak lunga ninggalke keluarga Nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ora ana kasih sayange sing kaya cah liyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang ing jalan dhewean
pancen ngene iku takdire iso kuat bangunane mergo ora disangka buane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngenemu anak sing rusak omahe Sesko Budaya Alrobi JNC Audio ojo nganti anak jadi korban berjuang di jalan dewean ora ono sing jalo dilaeke ning keluarga sing koyo ngene katompo opo anane kabeh kahanane pancen ngene iki tanjire kudu iso kuat balungane mergo ora disangka wong tuane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe ono sing jalo dilaeke ning keluarga sing koyo ngene songet dhewe kabeh kahanane yen pancen ngene iku takdire kudu iso kuat balungane mergo ora disangka buane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe ngene men anak sing rusak omahe satu kembang iku wong tuwa lagune diresapi alah Ego wong tuwa. trecep Tetep apa? lagune Lagune iki lho Biasa ya. biasa iris ning ati. ora sing nyanyi biasa Yen wong tuwa are. Tak sewaduk disangke kok. sampun Ya ora kok sampun ku piye. abane torok Gatekno kok toto debel lah. Wong gatekno toto wong lagu sak lagu ya kurang marem. Kurang marem. Pamirsane kurang marem. Kok ana live streaming ya kurang marem. Kudune pisan. pisan Ping berarti 3 aku bayaran 250 lagune ping 2 pripun Pak Iku ya kowe nyanyi. kowe sing nyanyi ya Nyanyi apa? gak apa ya terserah kok moh kok Dene ditari rapi dekne ku suarane apik ning ora tau apa. heeh jane suarane apik Apik. Sing apal apa ngono lho. nah duet Panjenengan mawon. moh diaturi caping gunung Pak kagem Lah. Pak Ibu Bini Sepo Iya, caping gunung campur sari Nah iku caping gunung gak apal lah. Caping gunung. berapal caping gunung
Rapal yo. Monggo Mas Isin diaturi caping gunung. Kagem Bapak Ibu Pinispo nggih Pak nggih. Kunjuk dimateng Bapak Sukarmin dalah Ibu Suyatmi. Ibu Suyatmi. Bapak Kasto dalah Ibu Sulasmi. Kita dherekaken ugi dalu punika. Yuk, caping gunung dados. Alrobiah Production. DNC Audio. Penake ngene. Ngene blok kaya 200. Soto. Iki kok seket. Di zaman berjuang, Zaman berkelingan Gundal-gundal gadung. tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang urutan Gundal gadung. Sambel teri. Mosok ngono tok ra iso-iso. Sokor bisa nyalang aku nang desa dadi rejo gunung desa dadi rejo ora ilang gone padha lara lampa JJ Audio Alrobiah Production. Zaman
dan Mbak Ulfa. Nggih. Sabibari nanggap ketoprak siswa budaya rezekine ora lokak nang tambah kebak. Amin. Ini awake dhewe bareng netepi wajib. Iya, Pak. Ayo bareng-bareng. Buddha.